Sugeng dalu Mbak Diajeng Candra Mulya. Sugeng dalu. Pripun sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Bagas waras. Syukur ngatasi bendina tanggapan parantene tur ya ngombene iki ora nyirik lho, Nduk. Mbak Diajeng, yen kaprahe sinden iki nyirik es. Panjenengane iki pendak esuk bar wayangan iki ngunjuke ya es teh. Lah iya, ya ora gerok, ya ora kaya ngono pancen ya wong iki dhewe-dhewe. Gulu iki duwe karakter dhewe-dhewe, ngono kuwi. Witekno ngelak kok ya Mas ya. Ah iya, ngono kuwi. Ngaturke selamat sukses kagem warga masyarakat ing Sulurejo. Ayo kene. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Pak Yoyo sedaya diparingi sehat bagas waras. Sak dalange. Ayo. Ya aku waras manggap gendeng apa piye ngono. Inggih mboten. Ayo. Waras kabeh. Aku rawani. Aku rawani. Aja wani kuwi. Umurmu sik pira? Umurmu lak sak ngisor kuwadok. Nggih, nggih. Yen wani karo dalang mengko umurku sak dhuwurmu kuwi kuwalat. Lah wong kula nembe 17 tahun. Hah? 17 tahun. 17 tahun kok wis remuk. Kowe iki lho 17 tahun piye? Lah dek jenengan dek pirsa nek remuk. Adek pirsa nek remuk. Lah wis rabi lek ora remuk ya ngopo? Nek rabi ngono remuk. Remuk. Berarti Bu Kesi nggih remuk. Wah, pol kuwi. Lah iya. Alhamdulillah mugi-mugi sedaya diparingi sehat, sukses. Mriki pundi Pak Ketekan? Warga Ketekan nggih. Heeh, Ketekan utawa Sulurejo. Oh nggih. Mugi tansah pinaringan, lancar rezeki. Amin. Lah, lagi ngono wae wis amin. Buwanter sakpole lho, Pak. Nggih, pancen kaya ngono kuwi. Wit mau anggere dalang kuwi ndonga mesti diamini karo piyayi kene. Amin ping 1000 wis enek ning ya kuwi ya berkate randang metu-metu. Lah iya wis berkate sore mau kok ya. Lah wong ket wau nggih pun disuguhi napa-napa lho. Oh iya. Nenek anu napa niku piyayi mriki niku cekatan Pak Yoyo. Piye? Lah wong napa niku peladene niku nek apa nyuguhi ngono urung dipangane wis dikukuti kok. Kowe aja ngenyak kok tak. Maksude saking cekatane ngoten lho Pak Yoyo, mboten ngertos nek wis dimak apa urung ngono. Ora tetep dicawesake terus monggo Pak Dalang, Mbak Sinden, Mas-mas pengkrawe dahar ingkang sekeca. Rampung kok dinyuwun prisa niki sampun sedaya. Sampun lagi ditarik. Oh ngoten nggih Pak Yoyo. Oh, ora. Berarti aku tok mau. Awakmu tok sing ditarik pancen ki mau. Nembang ya, Nak? Nggih. Pelok barang bae. Nah, tak nyuwun ya kuwi jenang gula. Nah, jenang gula dhisik dibawani. Monggo arepe Asmarandana boleh, yang lain juga boleh. Ngono. Nggih. Nggih. Diajeng Candra Mulya. Ya, Nak.
Sik jeng tak selani iki ana WA dawuh saking Bapak Yuli Pak Bupati. Ya. Sugeng wungon kagem masyarakat Kethèkan Plesungan. Mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng sempulur rezekinipun kalih saking rubeda menapa kemawon hajatipun kasembadan. Amin ya rabbal alamin. Menika Pak Yuli mbok menawi mirsani lumantar streaming ugi salam hormatipun warga masyarakat Kethèkan Sulurejo katur panjenengan sungkem katur Pak Yuli lan ugi ngaturaken panuwun dumateng panjenengan. Ah iya, kuwi hebat ya. Kula Pak Yuli. Muga-muga, muga-muga kuwi bupati liya-liyane iso kaya Pak Yuli ngono kuwi lho. Aku mesakne kanca-kancaku sing bupatine dudu Pak Yuli lho. Ayo. Lah pripun lho Pak Yoyo? Lah pripun to? Lah Pak Yuli kan genah Kopen, seniman Kopen. Engko didum Kangko ning kono, Yoyok ning kono, dalang liyane Pepadi ngono ning kono. Anak-anak Dharma Karya ning kono wis didum karo Pak Bupati. Ngono kuwi. Berarti niki Pak Bupati mboten saged rawuh ta mriki nggih Pak nggih? Mboten saged rawuh amargi menika wonten acara persiapan besok pagi harus ke Karangpandan. Oh nggih, mboten napa-napa Pak Yuli. Biasane niku Pak Yuli niku nek rawuh nggih paring tali asih. Tali asih apa? Aku le maringe sesuk isu kok tali asih. Iya maksudnya kanggo madang karo. Ayo beres. Mboten rawuh nggih biasane online. Online piye? Transfer no. Ayo, Lek ngono rekenemu gorene tak caoske Pak Yuli. Tekan ndi mau? Ono. Luput pisan kenapi pisan yen gampang luwe gampang Nono yen angel langkung Nono kula niku ten mriki pun anu lho Pak. apa? Bolak-balik. Wis omah to nang kene. Hah? Wis Nggih omah. mboten jane. Nggih nek tanggapan ngeten niku lho Pak. Oh, Biasane nang niku kene. Oh, layak. Layak napa? Tegese akeh para sutresna budaya sing apal karo sampeyan. Jane nggih mboten. Lah piye kowe ditutne mari bingung ora? Sirmu piye sirmu ora? Sirku ya ora apa, mboten napa-napa. Klenengan ning kene to. Kondusif to kene. Dalem? Kondusif to kahanane. Alhamdulillah. Oh, Kyai Karanganyar wis tertata. Biasane nggih kalih Mas Duwek bareng nika. Pak Bos. Iya. Mas Duwek ngapa? Mau bar disawere Mas Ketut tok, Mas Kedut. Nggih, juragan mebel. Oh, karepmu aku ora roh aku iso apa. Ya maksudnya ben aku ya disawer ngono lho Pak Yoyok. Kowe iki wis larise kaya ngono mbok sing syukur karo purbane Gusti pangga golek saweran ae ora. Ngoten niku anu Pak Yoyok. Ngapa? Apa ya? Kawaan to ora. Dadi iki apa-apa wis bondo lek kok oyak ora entek. Lek perlu apa kuwi jagat arep kok emperi, ngono lho. Nggih mboten saged. Ayo, sing penting iki ora perlu sugih ning cukup. Sugih kaya apa yen nafsune sing maju, kowe duwe dhuwit pira tetep kurang. Nggih. Nah, ngono. Dadi pamane sesuk karo Bukesi dicaosi pira ae tampanan kanthi ikhlas, ngono. Alah kula mboten diparingi mboten napa-napa kalih Bukesi. Yakin? Yakin. Kok iso ngono apik men? Lah aku wis lunas kok. Wis to Bukesi? Lho. Wah, lah iki piye iki berarti iki? Oh, iya. Wis elok Bukesi pancen tanggung jawab. Dijukuke dhuwit kaose. Ah iya, Nenek. Tan kena tinumbas arta
Monggo dipun aturaken sak rambahan langgam, sak rambahan di jaipongke. Oh iya. Monggo katur dumateng sedaya para warga masyarakat Sulurejo yang tercinta. Dados.
temenanan. Matur sembah nuwun. Ha iya, ora aneh ramukal yen sampean ki laris pancen ya suarane jos kaya ngono. Penampilane ya bergas, bocah ya ayu. Ha iya. Kowe madulke sak kabehe komplit. Ha iya, Jebul ki piyai kene ki ya ndek mben ki wis ana sing ya kuwi apal karo Bu Kesi. Apa? Buktine mau Bu Kesi munggah panggung piyai kene langsung, "Nggih, Pak Dalang." Ayo saiki men Bu Kesi iso silaturahim, men iso kenal karo piyai kene. Ngono, men jumeneng ya. Coba tumpake sepur mendang tekan lokasi. Ya, iya Bu Kesi, berdiri. Ya. Assalamualaikum Bu Sukesi Rahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang. Kan kaya weton pondok. Ayo. Pondok bambu ayo. Heeh, kase mbiyen lah pondok bambu. Iya. Pondok baru. Hah? Pondok baru. Lah iya bareng diganti bambu akhirnya pondoknya dadi baru ngono lho. Ayo luar biasa. Akeh lho Bu Kesi sing padha nakokke mau bapak-bapak kene. Pundi ngagarwa, pundi Bu Kesi kula riyen sering napa niku midhangetaken wonten radio jaman Pak Anom Surata lho kaya ngono kuwi. Nggih. Tegese nama kekondangan jenengane isih eksis nganti saiki. Ngono lho. Nggih Pak Dalang. Niku lek nalika kula riyen tasik 20 tahun kepungkur tasik langsing, sik imut-imut, sik menik-menik kaya Umi niki lho. Lah sakniki kan kula pun mbobrot, awak kula pun remuk. Jenengan remuk niku lho. Sampeyan kleru Bu Kesi. Pripun? Wong lanang piyai kagung kuwi lebih tertarik karo wong wedok sing bodine sak sampeyan kuwi. Lek sak Umi ndek ben aku ya ora tertarik semono kuwi. Lah Umi lek sik bocah ki mergo sik semene lek saya gedhe lek saya menarik ngono. Aku sing tak senengi kaya sak sampean ki yen sampean dadi bojoku nganti kuru. Ngerti-ngerti piyai do batin. Kaya kok dadi bojone Dalang nek malah kuru, genah rakopen. Nek lek lemu wah berarti atine ayem. Ngono kuwi. Ayem pokoknya atiku bakal bahagia, ayem tentrem. Anggere sampean kok dadi dalang kondang ora duwe bojo loro. Pasti aku ayem. Siap Pasti gerak. aku bahagia. Loh, aku ki sakjane iki dadi bojomu saiki atiku wis rada ameng-ameng ngono lho. Lah ngopo? Ketir-ketir. Kok iso? Dalang kondang, Cik Enom ganteng, dosen, pokoke komplit lah. Jejerane sinden ayu-ayu kuwi adate nggih Pak Bu. Tiyang niku mboten kuat niku godha 3 perkara. 1 harta, 2 tahta, ping 3 napa Pak? Wanita lho, Pak lho ngakoni sing bathik niki yo. Dadi tau kena gedho iki. Malah nyampluk wong iki piye? Mboten ngapunten niku. Ya gandeng iki lah area Solo to Bu Kesi. Nggih. Ora kok harta tahta wanita ning diperhalus. Pripun? Rukmi kursi putri. Dadi harta tahta wanita dadi rukmi kursi putri. Ngono kuwi. Aja malah dikasarke, aja nganti dhuwit dingklik karo teman wanita sing apik ya aja ngono kuwi. Ngono. Rukmi kursi putri. Nah ngono kuwi.
kuwi. Iya. Pak Dalang, kula saestu niki dalu niki remen sanget. Lah ngapa? Ditimbali teng kethek-kethek mriki. Teng dusun kethek, Napa? Ayo, senene karo sing di wilayah kowe ora. Apa Mas? Ketekan ora. Ketekan. Nggih. Senene pusat to. Nggih, Kae iki estenyel kae rumah samu piye ora? Ayo. Sulurejo. Sulurejo. Nah, ngono kuwi. Demen kula remen sanget. Dasare priyayine mriki ya Allah, ramah-ramah, budaya saestu guyub rukun. Lah nika ibu-ibu penonton teng mriko enggak ketok aku. Bu, mriki maju ndak apa-apa. Iki nek tanggaku ning kono ibuke Yusuf mau SMS. Maju mriki mawon ben iso ndelok sinden ayu-ayu. Nggih. Estu lho bapak-bapak ibu-ibu ingkang pinarak lesehan majeng kemawon mboten napa-napa. Lek terlalu jauh mangke ndak komunikasine niku angel. Ha iya. Mergo wong mayangi penake ora kaya yen sing nonton ki cedhak karo panggung iki penak, Nduk. Ha iya, anggere ora mendem lho. Heeh, anggere ora mendem. Lek mendem ya ora penak kene lagi suwuh rada to pitono. Laku nendi? Ha iya ngene kesruh lek kuwi. Ha iya. Lek ngono ki lu ora mayang aku kon ngono kuwi. Ha iya. Ayo, saiki tembang sing apik Bu Kesi. Nggih, Pak Dalang. Mumpung larase padet songo. Napa? Sinom grendel. Grandel. Grandel. Iya. Niki remenane priyayi mriki lho nggih. Nalika aku mbiyen cek prawan, isin nderekke Pak Anom, Pak Purbo, Pak Entus mbiyen kan aku angger nembang iki to mbok susul to. Jaman sampean cek seneng karo aku ndelike ngono sampean ndelik-ndelik dan nusul aku to, jujur wae ya to. Hah? Samane gandrunge karo aku gara-gara aku nembang sinom grendel iki lho. Oh iya, pancen tak akoni pancen ngono kuwi. Jaman semono pancen ngono kuwi. Mergo sok-sok ki ya yen seniman kedanan karo piyayi putri sing budaya ki ora perkara ayune rupa, ning sok-sok kedanan karo suarane kuwi tenan. Sampeyan suarane pancen hebat luar biasa. Lek wajah kan jajane sampeyan pas-pasan jane. Heeh to. Biasa. Biasa, ireng malahan. Ah ya ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni ora masalah, ora. Ngono kuwi. Nggih, matur nuwun Pak Dalang. Nggih, ngono kuwi. Sinom grandel dene Bu Kesi. Wah, jane suwi ora metu iki. Ayo, Mangga Bu. Mbak wis setengah umur parantene suarane isih bantas, isih bening, isih bergas, isih kaya bledek ya, Pak. Temenanan. Kuwi biantare pancen ra umum. Aja kok nyuwara. Ning omah ngentut sak omah kaget kabeh kok. Ayo. Duh, apa iki? Ayo ngono. Ayo ngono dheke ngentut karo tenang. Edian, bar ki ambune emping. Ayo. Lho, lek mboten saged ngentut niku mboten sehat, Pak Dalang. Masuk angin ya, Bu ya? Iya betul. Bahaya. Mula ya diloske lek pengen ngentut. Ayo, ning ya aja kebangetan. Lawang dikancing cendela tutup kabeh AC mak daus ngono lho. Kancane ijo kabeh ora. Kang si nonano upama munduta
tentrem. Ha iya, iki kena diarani wahyune katentreman ingkang mencok ning awakmu ya, Mak. Tenan. Wis golek bojo model kaya ngono wis angel, Nduk. Wis bae putri suarane apik, kondang, dosen pisan, sugih ning wong lanang gemati karo anak-anak tresna, pinter. Lho, kaya ngono kuwi lho. Iya. Supaya Dimadu ya gelem. Dimadu ya gelem, angel lho ngono kuwi. Sapa sing gelem dimadu? Aku. Sampeyan gelem, aku lek ora gelem. Tenane. Ora gelem aku. Ora bakal aku neko-neko aneh-aneh. Tenan. Pamane gojek-gojek ning panggung ngene pol-pole ya supaya meriah saja. Oh iya. Namun di dalam hatiku tidak ada 2, 3, 4 namun satu Anda yang menjadi mutiara hidupku. Wah, alhamdulillah. Ya tenane. Iki info ke pusat lho iki, Alhamdulillah. Lek ngono tak seksekne karo warga masyarakat kene lho. Aja. Nyapa kok sesekne barang? Wani ora? Heh? Wani ora? Aja nyapa, wis tok nembang sing apik dados sesekne. Halah wedi to. Ngrasa wong-wong iki kan imane kan rajek to Bu Kesi. Lah kuwi masalahe ya kuwi. Mula yen sampean pengen imanmu ajeg, sampean ngaji ya Quran ning pondok pesantren kene ben sampean pikantuk dalan sing lurus. Upama arep enek wong wedok ayu sing nggodha sampean, sampean ora bakal kena godha. Men uripku piye? Lurus. Ah iya. Nyatane aku rasane pondok karo sampean yang biasanya senengamu sing lurus-lurus ngono kuwi. Ayo rasane neko. Wong wis semene gedene ning pondok ora. Wong nyatane ya bapakku ya wis ustad, wis kaji. Lho ngono kuwi kulino nuturi wong. Nuturi wong liya wae bisa lek anake nganti ra temotol ya wong tuwa sing isin. Betul. Betul tidak? Betul. Ayo iki info ke pusat lho iki. Pakai pusat wae ora. Lanjut, Bu. Nenu tak nonano ibarat wong numpak perahu lagi lho cengkok sing mari ngentekne bengkok iki model ngene iki lho. Ayo. Aku mbiyen kedanan karo sampean perkara cengkok pelorotan iki lho Bu Kesi tenan. Iso marai nek ngrungokne ning ati semak ces ngono lho. Kaya siniram tirta sewindu. Ayo. Iya, aku percaya lho. Aku mbiyen tanggapan melu sapa-sapa ya mbok susul kok. Trimo sampean dalang ngono gelem gawake sinden dingklekku, Ding. Gelem gawake dingklek. Ayo, pertamane perjuangane kudu ngono kuwi. Ora masalah no. Jenenge wong lanang iki lek enek bebane wong wedok apa men ora rekoso ya sing lanang ya wangi ngono no. Ayo. Ya Bu. Lumampah tanpa tamah gonjing anggen jeneng pagulingan. Ya, bacotne napa Bu Kesi? Dendang Semarang Pak Dalang. Wah, dendang Semarang adeg. Iya no. Niki enten wah pamundhut kathah. Mbah, jenengan apa jeng
nembang piyambak napa namung anu? Kuwi Mbah Mudin lho kuwi. Mbah Mudin? Wah, Mbah Mudin iki kene kok ganteng ya, Pak. Kuwi sing kagungan dalem kuwi. Mbah Mudin, ajeng nembang napa pripun, Mbah? Wah, enek taliasi lho, Pak. Tak wacane sik jlut. Ndang kono, iki eneng iki kan. Sugeng dalu Pak Dalang. Saking kula penggemar ringgit wacucal. Iksan Tohari nyuwun gending lali janjine. Matur nuwun 700.000. Ha iya. Menika nggih saking juragane mesin. Ugi kertas nyuwun podang kuning kangge jampi kangen. Suwantenipun Mbak Kesi. Waduh. Iya podang kuning. Belum aku podang kuning kok duet karo Umi. Oh iya, Saiki dendang Semarang sing halus-halus. Okay. Kan aku ya wis kasepuhan. Aku merasa menyadari yen aku saiki ya wis tuwek lho, Pak. Ayo no. Anake ya wis papat. Nah, 100. Alus-alus. Ki request lagu dari Keamanan utawi Banser, Pepeling kalian Tombowati. Oh nggih, siap. Nggih. Yo, diaturake dendang Semarang luwih dhisik, Bu Kesi Rahayu. Dados. Tapi tetap asik Pak Dalang. Wah iya ngono. Disesuaikan karo karaktere. Siapa bisa menggulung matur sembah nuwun. Nyuwun pangapunten menawi podang kuning kajengipun dipun wakili kalian anake wedok Mbak Umi Hafifah. Ya, Iki ngaturke mau ana pamundhut apa mau Bu Kesi sing kok asta mau? Lali janjine men dipinangkani karo genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Wah ya. Nangis sajroning atiku. Ayo nduk, Winong.
tenan. Jogete iso apik kaya ngono. Mergo iki jaranan Tulungagung, tur bocah iki asline ya saka Tulungagung. Wah, layak luwese kaya ngono. Ah, apik. Sian, Nong. Sak. Kok watu-watuke ngopo? Hah? Radi anu niki, Pak. Apa? Radi pilek. Ah. Mula kesehatan apa nek Agustus ini lah rame-ramene job. Mangan-mangan disirik aja kabeh dipangan. Lah kula anu Pak, senengane keceh kok. Senengane keceh. Keceh? Nggih. Ora nek udan kok keceh nang ndi kowe? Keceh anu. Tengumbul. Tengumbul. Oh, selulup. Nggih, selulup. Ya apik, lek sing jenenge renang, kuwi malah iso apa kuwi jenenge nglandungke napas. Terus olahraga renange kabeh sak awak obah kabeh to. Nggih. Kuwi apik, kuwi becik ngono. Nggih, tapi kula imbangi kek kalih es. Kula imbangi mimi es. Kuwi ora ngimbangi, kuwi jenenge malah ngrusak lek es ki. Lah bocah saiki pancen diombe norno, ayo. Nganti aku akeh sing ora ngerti jenenge. Ayo. Kula nek mboten es teh mboten kok, Pak. Kula nek mboten es teh mboten. Es teh iki apa? Es teh. Oh. Es teh gur koyo. Aku lek ora susu moh. Lah ya wis sehat. No. 4 sehat 5 sempurna. Ayo. Ki lho ana sing ngersakake kuwi lali janjine yen sampeyan iki genah jos iki. Siap. Siap to? Siap. Oke. Monggo lanjut kemawon. Lali janjine kunjuk dumateng para pamirsa sedaya. Winong Nawangsih. Dados. Menika dikulaturaken dumateng kadang kula Pak Joko Warsita. Nggih. Ingkang kepareng selalu mengapresiasi pagelaran kula lumantar YouTube Kuntadi Channel ya. Mbak Ira, Mas Ateng, Bang Sugiono lan sedaya kemawon ingkang kepareng tresnan Jawi menika wonten karikatur kula kangge mbantu para mahasiswa ingkang sami kuliah wonten isi nggih ngenteng-entengi bayar SPP. Ya. Monggo ingkang ngersakaken monggo. Ya Nang. Janjane kowe neng Hey!
iso kemrutuk ngono ya. Kreatif kok dan ora. Nganti mesakne sing bedhog aku ngene malah. Lah yo. Ya nang, wah jan apik tenan iki. Jan-jane kowe dasare sing nembang ki ya murah senyum. Ha iya. Tur le mesem ngene malah dadi lan manise. Sing ngendang jaipong walah. Aku nganti ora wani mulahne wayang lho, Nduk. Ha iya. Ndak kewirangan. Ha iya. Kreatif ya jan akeh jam-jamane pirang-pirang. Alhamdulillah nitik mbiyen melu pisanane sik kosongan lho. Ha iya. Ora nek apa-apane blas tutik totak blas rene apa-apane. Nah karo kek gapuk aja kosongan kaya bakso. Nangis deh. Iya. Aja majelis perkembangane kaya ngono kuwi kok ayo. Iso gleling lek saiki. Pak Yoyo. Piye, Nok? Pengumuman. Iki. Apa? Enek piye? Enek kunci teblok? Hah? Enek apa? Dompet ilang? Mboten. Apa? Niki enten anu sing ngersakne lagu. Sapa? Mas Ketut mebel kalih Mas Dwi. Niki pun paring tali asih 150. Oh iya, Terus piye? Lagune nemen. Nemen. Wah, lah kaya mesake men kaya. Nemen mosok wong loro ngenehi 150 bae. Lah nggih to. Urunan iki mau. Ha iya. Ya kuwi tali asih wi, terima kasih. Terima kasih Mas Ketut. Ora perkara jumlahe ning menika katresnan. Ayo, nggih. Nggih saking iki ya ana sik, saking Bujum. Sapa iki? Togun. Ewe, barisane menggok, senggune kok malah ndodok. Ayo iki. Weh. Enek ae saiki. Kowe apal mendino rangkung nembange kuwi terus kok. Ya. Ning ora kabeh diaturake nggen limbukan. Mengko saloke ya nggen gara-gara tunggale. Iki tak tutupe dhisik nganggo sing islami. Ya, mau ngarep luwih dhisik ngersakake anu pepeling. Pepeling. Ya, iki mung wong cedhak karo pondok. Ya, Tak nyuwun bawanipun dumateng Raka Mas Muhammad Taslim langkung rumiyin engko sing nembang nggih lagune engko ben bareng-bareng. Ya, Monggo Mas Taslim kunjuk dumateng Bapak Kyai. Ya, lan ugi para santriwan santriwati ingkang lenggah wonten ing pondok mriki. Ya, Monggo, Mas. Wasitati saking prawinasis ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe. Suarane arum tenan. Piyayi iki dadi rayan dalang-dalang. Ya, Mergo ya pancen saka suarane le apik, piyayine ya entengan. Ya, ora tau neko-neko. Ora tau macem-macem. Sing ketok apa wae sing njrimpeti marang penggalihe mesti disingkirke. Rambut wae njrimpeti ya disingkirke kok, Nduk. Iya. Mangga Mas. Salat kang limang waktu
dipun lampahi iku cagak agama pakartikan luhur nananana ngadohken tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin bekja donya akhirat luar biasa matur nuwun Mas Taslim suarane jan iso nentremke rasa ya wis kaya ngono kuwi elok tak suwun niki Umi Hafifah terus Genduk Lintang karo Mbak Diajeng terus Winong cah papat ayo adek kabeh ayo kepeling engko kowe dibatesi sing loro nang nggen apa kiwa Tugu sing loro nang tengen Tugu ayo Bukesi menek nang wit kates ojo lah ayo ndang nyat ayo monggo pepiling katur dados
Kok